Syahrini kok mbok. Monggo Mas Kamari. Mas Dilajengke. Mas Ariel sini. Nyanyi ya Mas ya. Bareng Mbok Imbolo. Mbok Imbolo kemenyek gak. Enggak apa-apa. Iki melenyek isan aku gak. Enggak apa-apa. Aku ngandeni margo Gawang-gawang pengen tak akhir nih. Kula apa jenengan nggih? Oh sak sake ya, Pak. Jenengan Mbak. Kula. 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 Asu monggo. Hehehe. Kok asu monggo piye? Monggo kok asu monggo. Oh. Ya monggo-monggo. Syahrini kok ya. Monggo Mbak Syahrini. Ya Allah ngono ki anake ndang dikumpuli kono. Aku ngandeni Matur nuwun Mas Agus. Iya, Mas.